masih bersama dengan duo Jeker ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki asine bosok iki dandani, guys. Kayak tukang asine lho. Yo mandor kawat kae. Biasa nger mandor ngene iki, Ger. Jelas iki alat-alatnya delok ya. Walah komplit banget. Lan ki ndekne iki wis pirang tahun, Bro? Patang tahun, wah patang tahun. Jadi mergawe ning apa ini arane AC reh. iki ketoke kok iki anu iki wonge baru iki ya. Anyar. Urung di planning iki ndekne. Planning iki panganan apa jane? Sakarep kok wis ngomong ae. Wis iki tak delokno. Iki lho Pak Rafa gandul ngene iki lho aku kok nek tiba. Oh pancen goe yo Ger yo. Ora di delok iki asine tak kudunake boso iki diresiki iki. Iki jek melangkrah. Ning unboxing-e tri enek telu. Sing bagian telu ya wis per telu, Ger. Sing limo ya per limo, rasa susah kae. Iki ketoke tambah bagus nih. Anyar iki Ger, anyar iki cendas iki. Pokoknya gonta-ganti aja kayak ini resi jadi diodol-odol ya. Mas kenapa? Buatan rapi resi, soalnya kata ya? Enggak iya li makanya buatan anyep yang ketutupan kotoran gitu loh soalnya kata iya orang anyep marahnya ya omanya berdebu kayak man orang anyep belas ya Rafa orang kanyepen kayak alat itu juga berarti kita satu AC ini bayar berapa bang? 50. Oh murah Ger, jadi sing AC bosok atau AC kuwi yo apa jenenge ora adem lagi mau terima 50.000. Jadi ini nenggone nek ape anu nenggone ndi nek umpamane PT Cinta apa PT PT Jadi ini kan ini mak damu sekarang kurang bulan. Aku sana patang bulan. Lewat yo. Ini yo suwi ratau. Oh, rotinya dipangan. Blek-blekan roti. Spageti. Masa apa, Mas? Koseng-koseng gedruwo, koseng. Oblok-oblok ini. Gelem, Mas. Mangan ya. Hah? Oblok-oblok ini, tapi oblok-oblok dikei uang mau. Tak kira masak dhewe. Ora masak, aku nek matan males masak iki dino. Ya wis ah, ora masak ora apa-apa. Tapi yo ora ndi apa-apa iki. Akhire aku yo tak. Sekarang, Mas. Apa? Ini bakalan Pak. Kalau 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 kalau
perkara kontak ya Allah ya itu masih mengenai kontak motor apa nih motor apa nih tunggu raka ya wes kamu bah pokoknya sih nih tinggal kontak pokoknya gak iso bukan video-video apa wah gendawing ya menang aja kita kandarin kok cok kandar nol eh mau nambah kuanda kuap aku cocok lo cok kondo yo menang aja lo kibong alat itu tak dulu nol biar nol yo kita menang aja cok kondo alatnya apa tak dulu nol gue pin memeti nek mule ngurak pin memeti mana yang gue bisa ini gaya ni tak gue stagman dan para enanggi ya. Lidu ya, berapa? Cuk. Oh, mendapat paketan. Oh, ini dapat paketan lagi. Jadi setiap harinya lek Damis itu mendapat paketan ya. Nek Dimas yo. Kok parto. Kalau Partolo entuk apa lo Partolo? Oh Partolo sing entuk game. Wo. Scarlet. Walah tukokno. Oh ajae ben apa? Lho iya lah le, biasa le. Pokoke aku anggar nang kene ya tak plok le. Ya jelas iki. Iki dadi ngantek apal nggih pengeplokan. Tukangnya ngante apal ger yo ngeplok lek yo ngeplok piye ger yo dicusno ngene iki oh itu sudah berapa tahun saya ya 5 tahun oh 5 tahun ger yo 5 tahun Bu 5 tahun iki asli Blora asli tepu oh jadi 5 tahun iki nenggone rek Damai sudah berapa kali wah sudah sering oh sudah sering berarti Damai iya Mas Jainal. Oh iya, berarti sudah hafal, Ger. Terima kasih ya, Ger. Selamat menunaikan tugas negara. Oke. Loh, iya balai jalan lebo. Jalan lebo utup balai. Iya karena Mas apa? Aris. Mas Aris. Oh. Channelnya apa? Channelnya, loh iya, jari loh lek Damai senaro. Oh, jare nero. Mas Aris ora roh berarti nggih. Oh, tak suwamplok pecah sing ngono. Cek jendel-jendel nggih. Mbok gambare Mas Aris napa Mas Ase kuwi. Didadekno cok. Ben dadi nek goleki iki lagi iki. Heeh. Wong ge, wong lagi ujug-ujug teko ben sote. Iya. Eh, gelem le nakas sing gelem nek Damai asline cuma ya aku gak tau. Mas kuwi demong. Iya ngene iki. Iya. Ah bola-balik ki tambloro bereng lek Damai sak keplok. Akeh ae nger sing apa sing ngirim-ngirim barang ning kene ngono ki gak ile gak ngeplok aku. Sering jane apa tekok-tekok ngono ki tapi arang. Iki paketan ternai sampe ape mbok blenger apa. Paketane ngantek blenger. Lah nek gak Arifin ya aku, nek gak aku ya sapa jenenge? Cacah nih kadang ya jujuknya neng kene nger tak kan dari engko sekongkol bik mak ya kota ame kae engko kota ame lo ya itu larang yo lah ya menang engko tak premi tapi ben memet tuh ya tak sih bapak lo ya menang ae lo ya anake wong yo eh aja kondo-kondo engko kondo-kondo tak iya mbok iki. Banter nek ngomong gak krungu. Kok nek kondok kowe engko gak banter. Aku nek jipuk alat. Banter. Aku nek jipuk alat kowe engko kandekno tenan kowe senggel mbek aku. Senggel Sherlock. Bo. Sherlock kowe nek ngene. Sherlock ya apa? Oh. Sherlock ya apa? Gak roh. Sherlockasi. Oh, Sherlockasi ya. Dadi engko meneng ae kowe kan kertak muan. Oh, nek nah, macam-macam mbek buke sok bane ana nang ngene. Sherlock. Sherlock. Yo. Sherlock. Terus apa? Sherlock.
berarti ki engko nek tak delokno ku bojone ben ro. Wis ditunggu nang kene, ditunggu keseruane engko wong. Dibanter kok. Ditunggu keseruane. Ngamuk ngamuk. Ora bakal meneh ndekne. Jelas. Ora roh wong ndekne melangkring nang kono. Sing roh sapa? Ora arah roh kae. Nah, pengene melangkring. Apok kowe dino iki ya ora. Apok ora kowe. Asli jelas ya, apok. Yo le yo. Piye le? Tuh. Super ndekne berarti apa? Super. Ana super super kowe. Nang. Sing kopi. Itu kok napa endos? Endos ono nang iku kok. Bagi-bagi koyok kangkung, koyok bayam yo gak penak yo benek dhuwit paling yo akeh. Koyok sapa? Koyok kuwi lho, Nger. Mas Doni. Mas Doni. Doni. Doni Salmanan iki aku pokoke terinspirasi dari Doni Salmanan. Iku padahal langgek sediluk wis skrepe melejit, Nger. Yo gara-gara viral. Dhuwit wis suwi ya. Iku Sultan. Hah? Ana. Baikon nguri kono lho, Le. Aku tak bungkrut. Oh, iku aku jane pengin ngger. Bismillah yo, Ger, mak dawis dungekno bar koyo Salmanan. Salmanan Doni Salmanan. Doni Salmanan. Yo le yo, walah kei dhuwit beratus-ratus ribu ngene iki lho, Lek Dami terinspirasi. Dadi di sini Lek Dami mau pansos ke dia. Bisakah enggak ya kasih calon Lek Dami ke wong dile biasane? Bandungnya ada mana le? Apa pansos rono ger aku? Jadi kini nek dami sih pansosnya apa sih uang terkenal terkenal nunggu ger? Poengin aku jadi lah. Pirasane gurih-gurih nek terima pansos nek dami sih alah. Goreng pe goreng. Oh, lah jebelo mana macam opo lah. Pecicilan kok. Lo tahu gar. Lah aku tahu ngono kuwi. Lah kuwi tahu kuwi nyuwadukno cuwek jebrok kena kaca bangko suwene pane mampus we. Tanggaku. Tahu. Suwaduk jebrok bar pokokan muring-muring. Kapok ora kowe senen yo gar pokoke. Lek dame sih challenge-challenge kadang golek ning YouTube-an klungkir terok-terok ngono ki. Aku senenganku terok, Nger. Ora iso. Terokan yo. Iki ki. Ulah, wah bune papa.
mbok semproti enak apane? Anu Lina ki apa tuh ku baikon ndang ambune iki iso koyo ngene ger kok racun ku aku ngeludasku. Walah Siti Ale mulek wi. Asine manis banget. Kok padha. Kok padha jumbung aku lho, capek ora tau jumbung aku kok. Rembo, rembo. Oh, dadi iki nggone semut wae iki mlane ora adem ya. Abrit tangane semut. Walah, iki bengkone ambune ngene kok kuat kowe. Biasane aku. Anu jok niki lho mergawe, aku budal lagi budal. Budal wis gelem lagi mergawe iso dikongkon. Konten apa tipe dek nih? Konten elek tipe no wong. Ya wes. Iya apa mana? Dia bangun suwi mana? Aku suwi. Suwi anak kewan itu kok. Yo, kak mereka cakap mereka kemproh orang atau dirusi makannya semua sampai dengan AC. Mampu. Nene, redap, redap. Rupok corongan. Lah rupam gak apa? Pendol korek ambune. Iki nek tuku baikone mambune jenenge ambu apa lek nak? Lapenda, lapenda. Bu, tak uyung. Mati. Ya aku yo darah. Cenguk iso pinaripin. Bicuwi. Wes tunggu. Tunggu. Hari pin kok sirik. Apa? Tapi kok 100.000. Ngawri. Iya, botolin. Eh, tetap. Bayar piro? Walah, ampun ya, ini ngomongnya gak susah aku. Ben ngeplay mana? Ben ngeplay. Mau diar iso. Apa emang arti ini? Ngeplay ini bijak-bijak kaya orang anur kalau nge-ngek lain. Wah, kaya. Lawang kena asap jadul biar ngeplay yang geliyeng-geliyeng oh mabuk. Ngeplay miber mah. Ngeplay geliyeng-geliyeng. Miber, miber jari ini. Mas pokoknya sumpah. Iya leh. Mas kaya tata-tata apa pulang ini sembayari pir. Iya leh ya. Mas rasa bayar ya leh gratis ya leh. Iya mak. Iya mak ya. Ora bayar iki aku jelas ora bayar ngger aku kok bayar piye aku anger rene iki setiap menu gak bayar ngger. Toto-toto ngger pokoke dinane iki dina hari keberuntungan iki mau ndekne. Ya arep banyu putih, Pak. Banyu putih ngger. Banyu. Mendem. Lu mendem kamu. Tata-tata meh pulang gawanane ngene iki nggih iki ndekne wis berapa jurusan mau ketoke? Walah, 5 ngrit, Mak. 5 ngrit nggih wis 250.000 nggih alhamdulillah. Sebukan-bukan kena iku openi anake dadi di kepinteran iku lho nggih ya. Wis nanti cek iki anune alate. Wis mbok kae ana sing kari ora. Aman dari nggih. Aman. Ya le ya. Selesai, Mak. Ya, Le. Ya, ya. Lak dengan ini sang, Le. Terus hati-hati ya, Le. Mati. Wih, cek ini. Las. Ya, Mak, ya. Loh. Ya. Loh. Batilin, acur kok ora kapok kowe.
wong ya alate tak gowo wong e jablas modar ora apa-apa. Pripun mak? Alate tak singgahno wong e jablas. Mak iki aduh babar bisa ae. Wong balik wis meneng ae. Balik ya bongkok ora pe. Modar ora pe. Mak alate nek kene-kene mak. Murah-murah iki aku. Lho kok lha mau jare mbok ceki wis. Masuk kere ini ke Klandean? Ya, lo mau cari 5 lokasi. Oh. Terakhir ini di, ya ya wano. Terakhir ini kok, dulu mak. Loh kok bisa dilihat lagi, nanti kok lina lagi, aku dapet kok dilihat lagi gambarku. Lagi kisah saya nginyak aku dadaman, weh aku udah ke, weh negara sepira bolak balik kok iso. Aku udah, lo. Kayak ini lah. Lo, kue kue pelalinan ngono, lengem cewek tak ae. Boleh, Wil? Hah? Tak kucoy, Kak. Hah? Ntar, Wil. Kok iso pecat darah kapok. Nangis, porak. Mas Ape, lo. Mas Ape. Kalau nembe dugi, ya. Loh. Dia memang jajan yang di mas sampean. Yang di ae. Jajan yang di ae, ko. Murah-murah, yo, Ger. Piye? Kalau itu tuku ngerintis, saya mulai kebayaran 40.000, ya, Mak. Lah yo kuwi lho anu anak buam kuwi ndel-ndelo kuwi aku nek tak ijolo sesuk. Wah ndek iku anak buam ora kuwi kok. Soale mbok ganti sing kon ganti anak buah sapa? Lah sitokene sing ngapuri pisan. Oh, ngangger ganti anak buah ngono kuwi nggar. Oh. Yo. Yo, wong ngene. Iye bojone wis kan. Loh, keluar nangis. Kan isar gorong-gor kapok. Raya Wil, Raya. Lama, mak sampai nangis lho. Lama sampai nangis. Aku ngerjain apa anak buaya hanyar merok. Sini duit jadi. Ada orang bayar ngira aku, ya gak mentolak apa orang bayar. Dan apa di gratis ya, nyale coy, aku gak tuku rokok. Makasih loh, Mak. Maaf ya. Wes jami sampean. Ah, ini bro, Mak. Wes ditunggu bakal indekne gene bolak-balik nang golek Damis, ditunggu lagi nanti ben menangis dan menderita. Ya wes. Ojo. Dadi alat kuwi mau alat mulai merintis masih nol. Yo dadi iki alate mulai pisanan ngantek jadi diceluk wong dindi ya yo kuwi alate lho menangis ya ndek ne jelas iki menangis ndek ne rande iki remuk bo iso tuku lah iki kan kenangan yo gak berhasil kapok kowe anyaran kae nek gak ngono gak anu nangis lho nangis ya wis ngono ya le ya wis pokoke mak apa ae guyon ngantek meruntus deh. Meruntus. Lo bojo meruntus ya. Ya wis ngono ya. Sedengo dinengo muga-muga panjang umur ya ya. Amin. Muga-muga ya lancar ya, nyambut gawe ya. Siap. Anake seluruh, cek cilik-cilik semangat ae nek mergae. Wis ngono ya, sedengo dinengo muga-muga panjang umur seger waras didono sengkalane dicedhak rezekine didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Apa orang ini?